Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syakila Elyasya Saputri akan mempresentasikan tugas bahasa Jawa berupa wayang yang bernama Werkudara atau Bima dari kisah Mahabharata. Jadi Werkudara atau Bima kuwi, Werkudara iku putrane Prabu Pandhu Dewanta lan Dewi Kunti sing angkatara. Werkudara iku titisane Batara Bayu, awit putra paning kaking Pandhawa sesebut liyane Batrasena, Bimasena, Haryasena, Bai Usiwi, Jagal Abilawa, Kusumadilaga, dan Jayalaga. Kastriyane ing Jodipati utawa Tunggul Pemenang. Gawane telu aran Dewi Arimbi, Nanggani lan Dewi Urungayu. Karo Dewi Nangini peputra Raden Antareja, karo Dewi Arimbi peputra Raden Gatotkaca, karo Dewi Urungayu peputra Raden Antasena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zahra Keisha Salsabila akan mempraktekkan Werkudara alias Bima. Assalamualaikum, aku Werkudara alias Bima. Herek, aku saiki nang Surabaya mlaku-mlaku. Elah dahlah, kok akeh sampah nak dalan-dalan. Sampah iku rek ngarakno ngelek-ngelekno pemandangan, ngarakno penyakit, lan isok dadi kebanjiran yoan. Makane iku rek, ayo jaga kebersihan. Polahe kebersihan iku sebagian dari iman. Wes yo rek, aku tak balik maneh nang kayangan. Wassalam.